no layang tru. Ya, sekal sapa. Wacane weh gudang garam merah. Wah, tulisane apik. Katur ki dalang Tomo Pandoyo yang lagi pentas kula badhe nyumbang lagu weh. Rondo kempling mawon. Saking kula sih manwa. Ora apa-apa. Dong gantung iso gawe lega kok. Ya kene sih. Ora goleke penyanyi sing ayu dhewe randane kempling. Yo metaramke sing man seseke Mbah, monggo Mbah, Mbah Hur. Lulu lelo. Lulu lelo. Aja kowe urung karuan nek serepek disampake lho. Iki mergo sing ngendang ki cocok karo kowe. Sing ngendang sapa asmane? Pak Muryatno. Wis ganti meneh. Nggih. Sik aja diajani nek urung bener, kengko ora sida tak edit. Sing bener sapa? Bener Pak Mur, bener. Pak Muryanto. Jare Pak Mur Sidi. Wah, mun kleru-kleru mawon to, Mbak. Sing bener Pak Mursid. Pak. Kuwi iki sing bener, kuwi Pak Murjono. Lho nggih, kupinge. Sapa? Pak Murjono. Nah. Rondo Kempling ya, Le, Man. Nggih, daleme Jogja. Wong Rondo Kempling daleme Jogja. Pak niku Le ning ngendang, Pak, daleme Jogja. Oh, daleme Jogja. Pangkur Jenggleng. Oh iya. Kali Mas Jalu, Mas Dwi. Terus sing ngegong ya ora sing ngegong. Mboten gitu ya. Ora akur iki. Rondo Kempling duetke karo penyanyi sing sumuluhe ya. Nggih, sing etan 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 Ki Ambak. Etan Ki Ambak. Bose to dalange iki kok. Ana ana ora sida weh. Nggih, manut jenengan. Ya manut kula kok. Sing abrit. Bobot. Yo, Mbak Agnes. Jangan coba merah. Jenengan rak dereng tau ngicipi niki to Mbak Agnes. Seger. Kimplah-kimplah duduwe. Lha iki rasa gableh. Nek kleru, ngene omong celap-celup. Salah nggo mbaki. Ya, yen apenak ditebali. Iya, iki rasa gableh ngono lho mansur kuwi. Halo sayang. Halo sayang. Wah. Apa sapi poang? Sapi poang. Wah. Sapi poang. Salaman sih, salaman. Salaman. Saniki. Aja kenceng-kenceng. Alah, delit men gua alah. Yun. Disayang sih, sayang sih. Nih, nih nyayang Mbak ini ku. Gede. Piye bojomu karo iki ayu ndi? Nggih. Ngisami pak wong sedanten li setri. Oh setri tadi kuwi lemu nyawang li nampak wedok kuwi kaya jaler nih ku pak gitu ya. Ya rada kembling, rada kembling. Tek tek ya rada kembling, rada kembling. Ya rada kembling, oke joget ya. Yes oke. Oh no apa kaya aku ramu deng. Lah katanya yes, aku oh no. Ya, oh. Bagus. Piye? Piye iki mau? Piye mboten sekolah? Mboten sekolah. Oh, ora sekolah. Metu SD mboten tutup. Oh iya. Dimeteni suntikan. Oh. Ya Rondo Kempling monggo. Oh. Dong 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 lur. Sik. Sik. Kowe yo saja ora percaya karo sing nabuh. Iki cangkemmu ki meneng ae. Nih, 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 nih
Sing nabuh sing tenan aja sembrono. Nggih. Sing man ki ya wong, ten jaran. Yo mangko. Yo. Pundi Mbak Ayu pada tindak pundi ganti ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Yeah.
Kasian. Wah, ketanggor bluku iki wis mati. Rasa gambleh. Entepi niku, Pak. Ha, timbak kowe nang omah ya bojomu lunga ae. Temule kesah, kabur ngangin. Ya, ora apa-apa, nyar 20.000. Wong kaya kaya sapi poang. Yo, pengen gambleh yo. Nggih lucu. Nek ning ngoneke aku ora apa-apa, nek ngoneke kowe ra yo. Mboten nesu men nggih guyon. Guyon. Are yo kladuk ngono kuwi. Ha, mboten. Banjen ora. Ora sopan kuwi. Ngonake kaya ngono kok sapi po wae kebo ora iso piye. Mboten kurang gedhe nggih kudane mboten. Kajenge laris. Ya, amin. Bacut-bacutke lagu teng Blambangan Majapahit. Oh iya. Tedeg tedeg tedeg. Ora usah tabuhi, ora usah tabuhi. Kaya. Iye menika wonten pamun.